di hidup ini kan diwajibno nak kepengin rahmatan lil alamin. Wong mabuk donya nggih wonten, ketergantungan akhirnya timbulnya stres. Hilang duitnya kabeh duitnya ngono stres. Kan ngoten. Belajar untuk tidak tergantung dengan sesuatu materi. Nek kepengin urip mulya mati muksa itu yang paling tidak muksana sifat-sifat dunya. Jadi sifat dunya itu dimuksakno dilangke. Kemudian ketergantungan dengan keluarga. Mula wong Islam itu ya dikongkon nepi, dikongkon apa namanya uzlah zuhud supaya tidak tergantung dengan keluarga. Suatu saat Allah juga ngajari kita berpasang-pasangan juga akan diambil salah satunya. Nah, enggak bagaimanapun juga pahit karena ya itu nanti supaya kita enggak tergantung, enggak kadang-kadang orang tua diambil, kita sayangi diambil, kita harus legowo karena ketergantungan dari itu harus dimuksakno, harus legowo urip iku. Legowo. Demikian dengan beragama, kita beragama harus muksakno agama kuwi mau. Dalam arti nggak boleh mabuk sangat kali agama. Wong mabuk sangat kali agama akhirnya egone berada di puncak, hawa nafsunya di puncak, akhirnya menganggap sesuatu yang bukan dari golongannya itu kafir, dirinya sendiri yang benar itu. Nggak bisa harus pada tahap sampai mengenal kehidupan itu. Nggak usah ikut terus, wongnya wis mati, baru wis mati ngoten nyai terus. Gue kira nih ya, wah itu usahanya gue waktu bapakku sengketa itu saja nih gue sing soro itu mau sing maris lori sing maris lori sing makanya orang totalitas. Nah totalitas yang minangka umur swidak ngono ndang-ndang nek duwe bondo ya didum jenengno dhewe pokoke mbah iki nuntut awak tok sampai sak mati wis aman. Hilanglah kemelekatan. Paling tidak ciri mati husnul khotimah itu seperti itu. Nek sing gondeli warabot. Kanjeng Nabi orang gondeli bondo, gondeli umat abote kaya apa. Akhir hayate ae sulit. Wah, Masih Jibril ngomong losno Kanjeng Nabi, awakmu mampu gak tak gondeli saking nilai umat ini. Tetep soro, tetep abot. Amarga kuwi mau. Mila nek wong urip iku karo Gusti Allah secara gak sadar ngono niku nggih. Bojo dijupuk, anak dijupuk, putu dilongi, mung disambangi iku konteks bahwa Gusti Allah ki ngajari orang nyiksa. Tapi mungguhe menungso sing gak belajar kawruh kan dianggap nyiksa. Wah, aku kenapa kok dikai urip koyo ngene to yo, ha iku. Padahal iku karo Gusti Allah apik, kowe iki mendekati umur kudu culno. Ketergantungan, kemelekatan yang ada itu cul ke. Sithik. Nggih. Pertengahan usia kadang-kadang ada perceraian. Itu karena Allah sedang tidak melaknat nek ngerti ilmune. Justru nek ngerti ilmune kowe kongkon siap-siap. Nah, ngoten. Dadi ora gampang melekat nang ati iku sesuatu hal sing gondel-gondeli urip. Makane bagaikan apa jenenge ri nang ngene jero iku wabote minta ampun. Nah, secara itu kalau saya pun juga begitu, ini semua bukan milik papa ya, estafet ke kamu, ke cucu. Papa itu mek nunut ae. Tadi di sini ini papa ini wis gak melu duweni apa-apa wis. Chemistry-ne ya cuman papa pernah sukses menghasilkan rumah, menghasilkan mobil. Nah, selagi papa sudah nggak ada, ya semuanya milikmu. Wes, itu kudu ada pengakuan. Gondeli wadah buat Pak. Itu bakal ini, itu bakal ini. Monggo
muksa sing pertama kuwi sadurunge muksa ragane kuwi ya diajari muksa dalam bidang ketergantungan dengan sedulur, dengan orang tua. Maka orang tua kadang-kadang dijupuk karo Gusti Allah kene sedih. Diajari bukannya Allah kejam, diajari wae manungsa iku sesuk urip dhewe ya kudu iso muksakno kabeh apa sing tahu melekat dari ketergantungan yang ada. Nah, sampai ketergantungan nangune bidang agama tadi ada orang yang beragama tapi sesat. Ya itu tadi, malah mabuk dek nang agama itu mau. Kumpul karo menungso liyane gak gelem sing gak sealiran, ngilokno kafir-kafir wong iku mabuk. Cara ngombe hukum ngono sampai mendem. Sehingga saking mendeme kabeh ya no, hukum syariat iki dijupuk, malah mendem deh. Gak malah dicerna, enggak mendem. Saking mendeme wong sing gak ono hukum iku duduk golonganku. Wah. Ya ono kancaku wedok. Nek berteman karo dekne kudu hafal surat Al-Kahfi ya. Kira-kira nak hafal ngono ya kan duwe kanca kon gak paten batin ngono. Ya mari surat Al-Kahfi ya nak dikei mahar. Ora apa-apa. Mari maca surat Al-Kahfi itu dadi kancoan ngono dalile nek ngomong dalil ngono kuwi. Maka awake dhewe iku dianggap dajal ngono kon surat hafal surat Al-Kahfi. Nah itu banyak orang-orang yang mabuk dalam agama itu. Yang jenenge mabuk, semua hakikat mabuk itu sudah gak baik, terlalu fanatik, terlalu sudah gak baik, karena Allah itu maha luas, sampai saking luasnya, saking maha besar itu hingga mata kita tak mampu, bahkan mata hati kita hanya mampu merasakan aja, tapi tak mampu menyaksikan, merasakan aja. Hingga saking luasnya itu tidak terbatas karunianya, hingga ciptaannya juga nggak terbatas. Umpama ciptaan ono sing elek-elek iku Allah iku muji. Seberapa kamu samina wa atona taat kepadaku, iki memuji to. Umpama babi aja dipangan iku memuji, padahal hakikate babi juga diciptakan. Muji ya, nek wis dikei haram ngene iki apa sih nerak apa gak? Memuji. Sementara agama liya oleh mangan babi. Nah itu juga agama liya, juga agama yang diturunkan Allah untuk rasul-rasul dari agama-agama lain. Dia juga dikasih syariat, dikasih aturan yang ada. Tapi umat Islam, nek kowe mlebu umat Islam dikei seragam kaya ngene iki, ya kowe harus berseragam seperti ini, aturannya seperti ini. Ada umat lain yang dikasih seragam ini, babi malah gak apa-apa. Ning sapi malah haram. Ono Hindu, waliyane to. Lah anak padha ketentengan ngono ya ora ketemu hasil. Bilang bahwasannya sapi itu haram wong Hindu, babi nggak apa-apa. Wong Islam babi sing haram, sapi ora apa-apa, iki gelut. Ora mung dikeki koyo ngono karo Gusti Allah iki, sejauh ini kamu mau kutingkatkan kawruhmu ini, nah taat gak karo aturan sing ada sing kau masuki. Kalau partai-partai agama ini kamu taat kan begitu. Kalau sudah masuk ke lini atas, agama itu sudah memahami betul. Ya kalau mau partai-partai kalau sudah naik ke tingkat Senayan, maka kepentingannya untuk seluruh rakyat Indonesia. Gak usah itu. Aku greges, makanya iya, gak usah, aku gak masuk angin. Nah, aku noy gak apa-apa. Kepentingannya malah untuk masyarakat Indonesia. Kalau kita mengenal agamanya, kepentingannya malah justru untuk rahmatan lil alamin, seluruh alam berkahi. Maka jikalau agama itu kita ini sampai fanatik, tidak mengenal, nah kita hidupnya juga tidak mengenal sisi marifat yang sejati. Kalau sudah tidak itu ya kita akan dihidupkan lagi oleh Allah ya terus menerus sampai titiknya kita berada pada surga dan neraka. Di surga pun juga pendidikan lagi untuk bagaimana Allah ngajari tentang makrifat. Di neraka pun juga pendidikan lagi untuk bagaimana Allah mengajari orang-orang penghuni neraka untuk kembali kepada Allah.
skenario. Nah terus bagaimana selesaikan selagi masih hidup ini ilmu sejarah, ringkesan selagi masih hidup, maka kau akan menjadi sang skenario. Kan enak dah. Kalau kita hidup ini tidak sesuai alas tu birobiku, disumpah karo Allah nang alam arwah, kita tidak mengenal ke Allah, yang jelas kita akan mengalami pendidikan terus menerus sampai batas rohani kita mampu mengenal. Kalau enggak, waktu yang diberikan di alam semesta ini kalau sudah tertutup, ya kita kena alam yang lain, mengikuti alam semesta berikutnya, dino kiamat. Karena dino kiamat ini masih ada pendidikan lagi, yaitu masuk surga dengan masuk neraka, yang intinya harus mengenal Allah. Makanya di surga pun ada pintu rodatul jannah. Pintu itu ada pintu yang berhubungan dengan Allah. Allah sendiri yang akan mengajarkan sampai besok swarga dan neraka lebur nang surat Hud ayat 107-108. Kau berada di surga dan neraka mati samawati wa ma'firat, selagi ada langit dan bumi, selagi ada langit. Kholi dinafia, kau kekal di dalamnya, kekal bersama surga bukan sama Allah. Nah, pendidikannya sampai selesai, sampai kau kenal betul. Alangkah indahnya hidup di dunia sekarang diselesaikan visi misinya sekarang ini mengenal Allah. Kalau masih seperti kadrun itu wah mabuk dalam beragama, maka kau hidup lagi, sedangkan alam semesta dikasih batasan akhir, awalun wal akhirun, sampai hari akhir kiamat. Hari kiamat pun kau dibangkit dalam golongan kiri. Yang satu dia tidak merasakan hisab, bahkan dia melewati yaumul hisab. Itulah mereka yang dulu hidupnya sudah mengenal aku. Yang waman sakulat mawajinun, kemudian golongan kanan maka disempurnakan dan masuklah surga. Pendidikan selanjutnya yang terindah hanya mengenal Allah, bukan di surga yang sebenarnya. Sejahtera dulu nggak ngerti yang buradul, kita kafir, kemudian masuk agama kita terjamin kedamaian, kesejahteraan dan kebahagiaan. Ini orang kalau you masih masuk agama ketakutan, kalau bukan golongannya umum, nah itu sudah Anda tersesat dalam petunjuk. Makanya orang-orang diberi kesesatan selagi diberi petunjuk. Orang diberi petunjuk malah sesat. Nah, jadi kita ini amburadul hidup, kemudian masuk agama kudune damai, seneng, bahagia, alhamdulillah sejahtera. Ini malah betul, malah makin sempit ikut cirinya orang-orang tersesat. Karena Allah menyatakan walau anama fil ardi min jajaroti akhlang wa baru ya mutumin ati sabatun unhiru nafidat kalimatullah innallaha azizul hakim. Andai kata hutan ku jadikan pena, segoro lautan ku jadikan tinta, sabatun ditambah ketujuh itu pula unhiru nafidat kalimatullah, tak akan mampu menulis kalam-kalamku. Loh, luasnya seperti itu, kau malah sempit. Ini ada apa? Padahal Allah begitu. Dan Allah menyatakan innallaha azizul hakim, aku maha perkasa lagi maha bijaksana. Ya bijaksanalah, melihat kemampuan pikiran manusia itu sebesar tempurung kelapa, ya wis dibijaksana. Cuman kalau kamu melihat sudut pandang itu sempit, kau akan sempit kubur. Pokoknya wong kepengin jembar kubur ya jembar no dodomu, kepengin padang kubur ya golek peteng. Sing legowo iku jembar kubure. Tapi nek kowe sempit, apa Gusti Allah iku ndelok teko pakaian maksud putih-putih. Nek wong kowe ngono ae mlebu swarga, wae karek tuku kain putih digawe sorban kabeh ya dienggo, mabuk baga, pokoke delokane putih mesti mlebu swarga. Ngono apa kaya ngono? Wah, swarga tidak bisa dinilai dengan hal yang terendah. Anggere cingkrang kan gampang keton sikiran wis sifat. Ya apa jaminan swarga? Nek memang cingkrang iku mlebu swarga, salah satunya ya berarti swarga iku rendah. Nah, tapi nak akhlake kaya ngono kuwi kira-kira sampai nak mlebu swarga bareng karo wong kaya ngono-ngono kuwi ya sumpek ra kerasan kurang swarga. Wah, swarga akeh wong cingkrangan kabeh jenggoten piye iki aku ra jenggoten bareng ae. Ya kira-kira sumpek sampe nang swarga. Swarga iku
luas berkah. Nah, makanya kalau syariat itu kemarin menjuruskan sing dicari mong kowe nak naati apa menjauhi larangan dan taati perintahnya, itu dilatih lah kita bersyariat untuk bisa memahami lebih tinggi lagi toreko yang disebut berkah, berkahi apa menimbulkan mudorot. Wong toreko sudah nggak dipikirkan dosa dan pahala lagi, tapi kalau dia berzikir terus maka berkahi. Nek uripe meneng wae masuk kon dibeat dari toreko berarti mudorot, ora manfaat. Ora iso nak gawe wiritan dosa, ora ono karena wis melewati nek syariat menjalankan perintah dan jauhi larangan. Monggo apa ganjaran sing diwenehi Gusti Allah berupa pahala dan dosa. Nek menjalankan perintahnya pahala, jauhi larangannya dosa. Nek toreko ora. Nek kowe jalankan wirid berkah, nek ora mundoro urip. Wah, wis jauh dari dosa. Nek hakikat sing digoleki hikmah. Nglakoni elek hikmahe apa? Nglakoni apik hikmahe apa? Sudah melewati dosa. Nabi Khidir mateni cah cilik kan diungkap hikmahe apa? Jebule nulung cah cilik karo kedua orang tuane masuk surga. Elek duwe hikmah apik, apik duwe hikmah sempurna. Yo hakikat. Ketiganya inilah makrifat carane Allah. Anak kowe teko syariat ya omong, kowe apik diganjar pahala, kowe ingkar diganjar dosa. Wong toreko, kowe nglakoni diganjar berkah. Gak nglakoni mudorot waktumu, eman. Hakikat hikmah, nglakoni elek hikmahe apik. Dadi apik nek ngerti ilmune lho. Nglakoni apik meneh duwe hikmah sempurna. Dadi wis ora ono dosa pahala aja tok kuwamet langsung diantem ae wong hakikat kok Nabi Khidir dosa kuwi Nabi Musa diguyu. Ya, lakon nek cetek nak ngono iku. Semuanya inilah makrifat syariat tarekat hakikat. Kesemuanya kalau kowe paham, oh makrifat. Makanya nak kowe ora teko hakikat ngene iki ya samping syariat nglakoni, ayo ketemplean terus kuwi gak apa berkah sing diwenehi Gusti Allah yang mengrupa nek apik entuk pahala, nek elek dulu. Nah, wis teko toreko wis ora wis naik kelas meneh. Wis beda. Awakmu urip tok ujug-ujug urip iku suwi ngono kuwi. Nah, iku tadabure. Bar ngono terus mlebu nang SMA ujug-ujug ora teko SD SMP. Dikei pelajaran matematika trigonometri sampai aljabar, bingung aku ora ro kaitane kok. Ya. Ya karo kudu balik nang ngene SD man. Nah, lucune meneh SD loro tambah loro iki 3 ping 3 9. Banjur mlebu nang uripan, mlebu nang SMA to. Jaluke 3 ping 3 ki yo 9 wae. Kali iso 3.500 nek adre putu. Nah iki kan wong bodoh iki. Nek tulung yo 3. Anu berarti piro 7.000 yo loro wae. Lah wong sing lulusan SD takon lho 3 ping 3 kudune 9 iso 7.500 loro wae iki maksude piye iki hakikat. Maksudnya 2 lembar itu 7.000 karena siji lembar itu 3.500. Kayak pelajarannya kudu tambah bahasa iku ora mesti teko lisan. Bahasa tubuh ngene yo meneng. Nah ngono kuwi ngerti maksud. Iku jenenge bahasa, kon pikir bahasa teko. Nah dibuktekke. Ha wong bisu karo bisu nek kawin apa sing sah kudu bahasane muter. Asal lawase ora iso kawin kuwi. Aja boten jelas. Nah, kapan le jelas mati dhisik baru jelas. Karena bahasa kowe ngertine kudu bahasa lisan, karo tulisan. Ambek wong bisu kaya apa ora iso. Kabeh wis masih saling mencintai wis. Apes. Ini kayaknya David. Kuwi wae to. Ngopo? Tangan tati ada.
wis repot. Nah, sakjane nak menurut syariat ya ora sah-sah. Ya ora sah. Jadi bahasa itu lewat keadaan, lewat hati, lewat apa. Kowe masih ngerti bahasa terus lo anggap bener. Nah, hakikate gak tepak ya sih. Jarene wong nak cerai ku lak ngomong lho. Anak cerai. Nah kalau hakikat keliru. Pokoknya wong ngomong cerai mesti cerai. Padahal wong nak didik bojo iku diolehi. Kowe iki nek ora nurut, ping piro kowe ora nurut karo aku. Nek ora nurut kowe tak pisah tenanan, tak pegat tenanan. Iki ora mesti pegat wong atine ora didik kok. Inamal amaru bi. Iya. Orang mesti pekat anak ngomong ngono terus didik ngomongnya piye iki. Nah, untuk memberi keterangan kepada seorang istri untuk mendidik. Ya mesti ono perbandingan, kalau kita rukun ndak rukun ya bagaimana. Nah, saat emosi wong biasa ngono. Ah, sing dadi cerai tenanan itu wah iki mancep iku apa. Nek emosi tak rasa ya makane kudu hati-hati lah. Kabeh jenenge bangun nikah ki ya ora terus pekat mutlak. Wong emosi biasa, nek wong emosi ngono nanti prosoku ya pegat kabeh wong nek emosi. Lah ya no. Nah, jadi iso dimaklumi ngono. Yang iso kebuang. Umpama dalam suatu riwayat 1000 orang itu ono satu sing ngalami seperti itu, ya kita mencari madzhab dari hakikat, dari Jabariyah, Mu'tazilah, Asy'ariyah atau Al-Maturidiyah. Nah, kalau digoleki teko hukum ibadah ya teko Syafi'i, Maliki, Abu Hanifah, lalu Hambali. Kalau dicari dari sifat kehidupannya, cara pola berpikir kehidupan, kita harus membuka madzhab tauhid, Mu'tazilah, Jabariyah, Asy'ariyah dengan Al-Maturidiyah. Nah, Ahlussunnah wal Jamaah memakai Asy'ariyah dengan Al-Maturidiyah. Ya Siti Jenar Jabariyah. Makanya Jabariyah itu bukan berarti diharamkan. Kebanyakan orang muslim itu tidak akan mampu untuk Jabariyah dan Mu'tazilah. Nah, namun kalau kaulo Gusti kuno orang muslim nggak mampu. Diurui Asy'ariyah be Al-Maturidiyah. Rahman, Rahim, Jabar, Karim, itu asma-asma husna yang mengandung sifat. Atau Asy'ariyah yang ngurui wujud kita mbako mukholatulillah wa tunjikiamu binafsi wa dana'an, itu sifat-sifat Allah. Nanti akan mengetahui sifat-sifat kehidupan. Nah, jadi berkah yang diberikan Allah menurut makom ya beda-beda. Kalau syariat tadi apa? Hadiah pahala landu. So, kalau orang toreko berkah sampai berguna dan tidak bergunanya mudorot. Kalau hakikat al-hikmah, lakoni apik ono hikmah, lakoni elek ya ono hikmah, ujung-ujungnya mesti sempurna. Saat mateni secara syariat Nabi Khidir elek cah cilik kok dipateni. Ning hikmahe aku nulungi arek iki sumbu swarga. Kapal itu mari nulung kok dijalan-jalan kalau Nabi Khidir angko sesuk kapal iki digawe perampok untuk ngerampok wong-wong apik nang kene. Hikmah. Omahe wong kafir nolak kabeh ngono karo Nabi Khidir malah dibangun hikmahe aja didelok saiki. Makane nek ana wong iku ngerti ilmu sadurunge menawa berarti ilmune Nabi Khidir. Nah, nek ketemu Nabi Khidir ora iso ngerti sadurunge menawa. Sumber keilmuane sanate itu tekun dhisik. Mesti ana hikmahe. Ya makanya nak kowe syariat toreko nak wis fanabila la ilaha illallah. Wah, kadang wiritan bakdo asar ngono rampung jam 12 awan. Kadang iso bablas 3 dina meneh. Kowe takon, "Wah, dosa kowe ninggalke duhur, subuh, ngawur." Sampai ora tau ngrasakno zauq indahnya zikir. Nak wis indah zikir, wah krungu aden wae ra krungu. Koyoke aku zikir iki mung semenit. 2 menit padahal wis 2 dino. Lah saking nikmate kuwi. Lah banjur kowe nilainya nganggo syariat dosa kowe ninggalke iku wis percuma ora diampuni Allah.
Ya wis jenenge wong SMA ya tok nilai karo SD aku. Repot. Gila. Jadi penilaiannya lain. Wis ora terbesit masuk dosa, masuk pahala, tapi berkah karo mundur. Saat gue nak wong toreko sejati ora gelem waktu itu entek. Mesti mendengar zikir. Giliran satu hari itu tadi nggak berzikir, nggak koyok biasa nih, waduh mudorot. Dino iki aku, wah, sing diketuni ora dosa, malah piro. Jenenge wae makom. Wong iki dimingi-mingi apa diweden-wedeni, nek wis gerang po ya dimingi-mingi wedeni, kowe mesti ngerti ilmune. Ojo nang ngene petengan iku lho. Ono setane, padahal nang ngono ki ono sumur, ngono sakit-sakit lak ngono ta. Nah, aso gede meneh wis ora diwedeni model ana setane. Anak sik syariat yo nek ora dimingi-mingi swarga diwedeni aben taat. Anak wis toreko mangkane tak kok langsung bae atoreko nang hakikat dan gak mikir dosa wae ngono. Dan goleki hikmah begitu gue nglakoni sesuatu elek aku kira niat elek iki apa to hikmahe goleki karo mlaku kok jebule hikmah ketemu awakmu to aku nang kene ya Allah aku wis ora ono hukum wis gak iso ganjar kowe dosa gak iso ganjar jenenge pahala iki ngopo to aku kok males biasane sregep kerja saiki kok males jebule kowe arep teko iku hikmah. Kadang hakikat nilainya nanggone syariat itu denger. Ini gitu dosa lho awake dhewe dikongkon sini duwe lagi. Aku nak jelaske wong ngono guys. Piye ya? Kudu 3 tahun iki. Sing ngaji hakikat sing dibahas pahala dosa. Iku kudu 3 tahun. Uang itu syariat mereka hakikat ya makrifat. Jadi makrifat itu pemahaman keseluruhan hidup. Baik kamu tahu cara berbuat ngerti, kamu tahu cara hidup bagaimana menghadapi orang kafir, mukmin dan orang-orang agama lain ngerti. Kamu tahu nggak menghadapi cara jauh nang hati-hatimu itu bagaimana ngerti tak ngerti. Iku makrifat. Seluruh lini kehidupan bertuhan, berbangsa, bernegara dan bersyariat itu kalau kau paham keseluruhan itulah yang namanya makrifat. Makrifat itu duduk makom. Sing disebut makom ya 3 tok, makom syariat, toreko, hakikat. Keseluruhan memahami inilah makrifat. Seperti halnya Allah menciptakan dunia ini. Kowe ngomong jauhi wong kafir, tapi kenapa kafir itu kok diciptakno wae? Haram babi, tapi kenapa babi kok diciptakno wae? Perlu pemahaman hakikat dengan bermakrifat. Kowe malah mabuk, segala sing mabuk itu gak mabuk ngombe, gak mabuk aturan, gak mabuk pengacara, nak mabuk wis elek menang karepe dhewe. Kiai nak mabuk wis elek menang dalile dhewe. Wis karepe wong jenenge mabuk aku. Menek ra mabuk sadar mesti ngrungokke. Iya. Ini berarti kabeh ku duwe minuman favorit dhewe-dhewe. Aku seneng es cau kon es tebu ape lha opo? Gegeran ta wong padha ngombe ini. Ya iku waduh duwe kiai apa duwe dalil favorit masing-masing. Dalile favorit ini metu. Kena favorit liya wis. Hakikate iku padha ngombe ini. Nek cara air dan minuman itu. Jadi yang seperti itu yang saya maksud itu bahwasanya ayo kita bebaskan kehendak dan hati pikiran kita supaya kita lebih mengenal Allah. Allah itu maha besar, saking maha besare kowe ora mampu. Oleh sebab itu bebaskan kawaru-kawaru jo mabuk untuk bisa mengenal Allah itu. Saking gedene Gusti Allah itu sampai ora mampu lho kowe ngilikno nganggo kacamata kuda.
Wong wedok ki oke. Ngono kon oleh mencintai wong wedok. Kon fanatik karo bojomu ora apa-apa gawene dhewe ning aja tok umbar-umbar sing paling wayu bojoku. Wes iku jenenge mabuk kuwi. Seolah-olah sing apik iku bojomu tok wong wedok. Padahal donya iku wong wedok iku miliaran. Kok gak nganggep sing liya-liyane iku elek. Iku menungso gak akeh kancane. Mene mati yo gak duwe kanca. Iya to. Awi dodari males. Amarga bekal ayu kabeh. Ora iso nrimo kono mergone wis nyepitno pikiran, ngertine sak pengetahuan tok. Iya. Wong ngono iku wong kuper wong gunung, gak tau sapa kota karo wong wedok. Moko ketemu wong wedok meneh Tarsan iku ketemu Tarsin yo Tarsin tok sing apik. Sing liyane dianggep wis elek, wis ngono. Nah iku. Nah kan bebas dong, karena Allah Maha Besar, setidaknya hati kita bebaskan. Nah, kalau akidah iman, yakinilah nggak masalah, itu fanatik untuk dirimu sendiri, nggak masalah supaya ada pengetahuan lain. Nanti kalau ada pengetahuan kau menolak, padahal itu perlu dicerna hakikatnya. Nah, jadi kata-kata aku dulu awakmu ngomong belajar hakikat tapi pikiran syariat yang ngomong itu ndek-ndekan. Nah, gue ngerti nek wis mahasiswa, wis gak ono seragam. Bebas kuliah. Wong hakikat yo ngono, wong marifat. Wah, seragam apalah artinya? Bebas, Pak, kon surbanan baga. Marifat. Nek sing surbanan iku nganggo seragam paling tidak iku putih karo abu-abu iku SMA. Nganggo bed. Iya toh, mebel kayak jeneng. Cepet nak ucul wis karo iku. Tapi nek wis mahasiswa celonone suwek kayak gak ngreken. Wis gak ngreken wis hakikate wis mampu kaya apa pendidikane tambah tinggi meneh wis ora ngreken. S3 meneh mlebu, gak mlebu pokoke iso ngerjakno. Wis ngono. Lah nek SMA, Pak. Wah, kudu mlebu. Pinter kaya apa kok gak mlebu wae, dedel. Tapi wis S3 wae, gak mlebu, bakon gak ono syarate S3 bojone situ. Gak ono akeh kok iso kerjakno amblas Pak Profesor awakmu. Iya to? Makane nek SD aja macem-macem. SD iku gurune situ. Weh, nggih Bu nggih. Lho, guru kelas. Ora iso oke, aku nek SMA baru oke. Guru fisika dhewe kan piye. Kita dapur iku. Lah aku iki ngomong sekolah lho, ora ngomong liyane lho. Kowe tak dapure iso mlayu nang kono. Nah itu contohnya ngono. Dadi awakmu ora ndek bojo akeh wis sak suwene kuwi dosen-dosenmu. Lha ora ngandel malah kowe malih, malah kono iku merentahno dosen-dosen ora. Dek iku pelajaran untukmu. Mula kowe nek situ sumpek ya situ wae. Gurune wis iku wae dadi kenal kowe. Matematika ya dikongkon iku aljabar ngono ya bahasa Indonesia iku bahasa Inggris iku wae wis. Dadi SD wae. Iya dipas-pas nae. Lalapak. Oh aku koyoke ra iso ngono ning kepengin hakikat, makane melo aku. Dadi ora koyo ngono ora apa-apa ning ngono kuwi lho. Nek kon pedhot ambek aku ae, aku yakin kon mesti ngeblat aku. Ora sing ngeblat sing penak-penake tok wae. Akhire sumpek. Wong iku salat iku nak nang masjid apa? Ngetuno imam to. Nah iki makmum. Ate pedhot ngimami dhewe ora? Mesti ngeblat. Penak apa ora? Tidak sesuai dengan warna aslinya kok. Ngeblat ya. Kok ngaku dhewe sumpek kon meneh sing ngeblat. Super sumpek. Oke, style iki dadi kowe ngomong wah gara-gara Gus Santun ngono ora iso aku wis ngileke kok. Kadang super sumpek. Aku lagi ngomong kan. Berarti kon sesuk nagih nang akhirat yo diguyu malaikat wong Gus wis ngomong ngono.